Kita di sini seneng-seneng semua, bareng campur sari guyon maton. Oke, saya lempar kepada MC kondang kita, monggo Pak Wasi.
Oke, Bapak Ibu hadirin semuanya, itu tadi sebagai awal perjumpaan kita bersama Guyon Maton Cak Percil. Untuk berikutnya, mungkin ini yang Anda tunggu-tunggu, Cak Percil bersama Cak Kundet. Buat Panjenengan Sedoyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayang aku cinta padamu, cinta beneran hanya kepadamu. Sayang aku kangen padamu, kangen beneran hanya kepadamu. Kangen suarane, kangen guyune. Sing bisa nyanding, mung bisa nyawang riko hangsun eman. Gandeng bebarengan, gandeng keloronan. Rino lan bengi yo dadi siji, ambi kembyange ati. Yo, ayo bro, hey. Masuk bae kok. Ulalala. Mung riko langsung sayang bisa keturutan, muga-muga biae bisa kesandingan. Kangen sing bisa ilang sampai ke layang-layang. Hey, terbayang-bayang. Kangen suarane, kangen guyune. Sing bisa nyanding, mung bisa nyawang riko hangsun eman. Ya bro, Joget Mario. Hey, hey, hey. mung riko hangsun sayang bisa keturutan, muga-muga biae bisa sesandingan. Kangen sing bisa ilang sampai ke layang-layang. Hey, terbayang-bayang. Suarane kangen, suarane kangen, suarane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jai ceria penuh cinta. Apa arti sebuah cinta? CINTA. Apa itu? Ciuman indah namun tetap abadi. Jadi PT Jai pasti selalu tetap abadi. Tetap abadi. Karena pada tanggal ini PT Jai ulang tahun yang ke-15. Apa sih arti JAI? Jai. Jatim Autocom Hah? Indonesia. Jatim Autocom Indonesia berarti ngurusi komputer apa ngurusi apa berarti ini? Ngurusi kabel. Oh jadi kurang ngurusi wong kopior. Jadi mohon maaf wah wanita-wanita semuanya. Ya, tenan, Gimana kalau wanita-wanita kita hebat. cita-citanya satu, gimana kalau kita merentengi para wanita-wanita yang ada di sini? Perasaan kamu gimana Mas Percil? Aku seneng pokoknya cedok cah wedok itu wis seneng banget. Karyawane wedok kabeh. Ayu kabeh. Contone lah karyawan ayu, kuwi contone. Sitok, pokoknya lah budal waya ulang tahun ngene iki mesti kudunge anyar. Nah. Mesti ayu. Pemuda dan pemudi kumpul jadi satu. Kumpul Apa jadi sih arti pemuda? Pemuda, Perjaka yang selalu digandrungi oleh para wanita. mu, Musuh wanita jalanan. da. Dalam dadaku hanya nama Mak Erot yang datang. Iki omong apa tak
bacok cengelmu tenan kowe malahan. Ora ning ngono kita harus menghibur. Acara ini kawe dhewe hiburan. Wah, menghibur kene iki cerdas-cerdas. Nek ora cerdas, ora pinter, ora kira masuk kene iki. Iya ya. Tenan. Ngono ya, Den. Heeh. Kita harus cerdas. Apa maneh Pasuruan. Ya. Bahasane iki macem-macem. Macem-macem. Kowe nek cerdas tak takoni we. Apa? Kowe ngerti basa Madura? Roh. Oh. Nek satu hari? Saareh. Oh, seare nggih. Saareh. Oh, Kowe kono kuwi lho goblok. Seare, Pak nggih. Saareh. Seare. Pak, Nek aku 2 hari? 2 areh. Bener, Pak. Nek saulan? Sebulan. Aja jangkrik. Jangkrik tenan kowe. Takonmu piye? Lah malah nyebul kancane abad. Aku takon 1 hari. Saareh. 2 hari. 2 areh. 1 bulan. Sebulan. Aduh jangkrik. Ayo jajal kowe tak takoki. Takono. Wong edan. Ayo. Piye carane mau? 1 hari. 1 hari. Seare lah, Cil. 2 hari. 2 are. Saulan. Telok polo are. Lah sing bener apa wi? Sebulan jadi jangkrik. Carane nyebul piye? 1 bulan ya, Pak? Sebulan. Apa? Kundat basa. Berarti awakmu kurang Tadi cerdas. ada penyanyi kondang. Apa Ratna? Apa Nila. terus Nila sapa mau? Nila Sekupi. Aduh, Nila Karisma. Saiki rame Sekupi, saiki sing akeh tuku wong Sekupi. Ratna karo Nila ki wong cerdas. Kuwi tak takoni saiki. Lho, cerdas. Cerdas sing paling dunya ki sapa? Lah iki wong percil ora cerdas ora mungkin dipenjarane sesasi ning Hongkong ora mungkin. Saking cerdas. Saiki tak takoni lho, Cil. Ya, Pak. Wong sing paling cerdas saiki apa sing paling cerdas ning donya? Ning donya sing paling cerdas orang yang pinter. Ah. Dosen. Wah. Apa terus? Lah sing paling cerdas apa, Nus? Aku. Mbah. Mbah sapa? Mbah Google. Lah kok iso? Soalnya pengin nopo, pengin masakan di masakan Jogja, wis metu ret. Wah sing paling pinter berarti Pengen lawak percil, ret. berarti sing paling pinter apa? Mbak Google. Goblok. Ya sinyal. Lah kowe duwe Google ora duwe sinyal melongo basakno kowe. Cacang. Lah duwe Google ora duwe sinyal. Berarti sing paling pedot. pinter, paling cerdas? Sinyal. Salah goblok. Lah kok iso? Loh, HP. Saiki nek sinyale ana HP-ne arep mbok adae kresek. Arep mbok kantong ning sak kene sinyalmu. Sing paling pinter ora HP, HP. Counter. Oh, iso counter? Ya iya no lah kowe ndek HP ora kontere tukune di kuburan kowe. Bosok prawe ayo. Berarti duduk counter. Lah apa? Pabrik. Lah kok iso pabrik? Lah nek countere nang pabrik sapa sing gawe? Oh iya. Berarti sing wong ning donya pokoke ning donya iki sing paling pinter Allah Subhanahu wa taala. Pedhot lek karo Kita perkenalkan. Lewat lagu piye? Lagu-lagu Juragan Empang. Wah, iso ta. Nadane Mas. Nadane W ke C, Mas. Karena penyanyi ini rupanya kayak toilet. Nadane iso apa ora? G to. G. Utang. Urip sun lagi ketiban lintang. Iso. Gemerlap cahaya sinare terang. Dasar nasib son lagi kaberan. Di demeni Juragan Empang. Contohnya ya. Apa musik? Jenengku Kuntet asli Banyuwangi. Teng. Arek ganteng tur adipani. Teng. Rino wengi ndonga marang Gusti. Taun ngarep Kuntet munggah haji. Aku. Kita gawe ini. Aku. Aja mlebu patroli tak bacok. Ora liyane i lho. Iya. Jenengmu Percil asli dagelan. Arek ganteng yo tur tampan. Wis suwe ana saulan ning Hongkong Percil dadi tahanan. Kowe iki omonganmu mbok sing kenalan mbok sing apik tetet. Gawe dhewe, gawe dhewe. Oke, ngalih. Apa rupamu genset? Timbang kowe kabel. Rupamu lho sokle rumah sakit. Oh. Pertamane piye? Jenengku. Pakai I, Jenengku- coba pakai I. Iya. Jenengku Percil asli Mas Denny. Bocah cilik awake rada seksi. Suwe-suwe ana sesat.
Demi lho kowe susu angel-angel omonganmu. Ora ning ngono kita pakai lagu yang anyar. Oke. Sing akeh hit. Apa? Apa dong? Utut mangku. Aduh, dah. G Mas, G. Wah, iso nyanyi neh. Pedot nek iki masalah. Lah aku nyanyi lho, aku untung lagi ora dicethukne penyanyi. Sok-sok aku munggah sodik melayu lho karo aku. Sodik. Sodik, sapa neh Demi. Demi cethuk aku melayu. Sebabnya apa? Aku kan biyen tau gendeng dadi ra bener karo aku. Tau biyen gendeng aku biyen. Teri bin habare nehi sakete. Angkrek suarane penak bocah iki. Awakmu ren apa-apa. Ndang kok ngomong ae. Teri bina kawajudi mira. Weh kuntat suarane. Tujhe se juda gar ho jayenge. Kayak nyuluh kodok. Se ho jayenge juda. Yogi tumgi ho habi tumgi ho zindagi habi tumgi ho jannabi मेरे दर्द भी मेरी आस की अभी तुम ही हो. Raltet. Tumhi. Wow, ulat ral. Pakai ral. Punyaan Pildan. Iya, Pildan. Kalau di sana Pildan. Ya, ral. तुम ही हो. Tolong jangan tepuk tangan. Apa arti sebuah tepuk tangan tanpa ada saweran? Tolong jangan. Wah. Rupanya kayak toilet suaranya kayak gini. तुम ही ya Allah sholat. Kowe tekan dindi ta lagumu lo tekan dindi lho kowe iki. Gak percaya kowe le jajalan dhewe. Tum hi. Biar. Tumi. Banteran goblok. Ya salah. Iya benar. Sudah jangkrik. Anginnya banter. Tapi kalau saya dari Banyuwangi. Oke, apa? Kita harus menyanyikan sebuah lagu dari Banyuwangi. Lagu Banyuwangi Sing bisa. Lagu yang ngehit pada bulan-bulan ini. harus pakai penjiwaan loh. Oke, siap. Kok. Penjiwaan ya. Kita nyanyi boleh nyanyi tapi kita harus pakai penjiwaan, oke? Bismillahirrahmanirrahim. Oh, tonganmu. Mula sun sing bisa sun sing bisa nerima rika ati wis sing bisa ya sing bisa nyepura rika Sepisan riko natoni rasa bolak-balik riko jaluk sepuro wis entek alasan oh sing ketahan hati wis terus kelaran. Sing kuat maning ison wis wala ulah rika wis kepiangatan. Tukalan diison kentekan akal kepaksan riko ison di. Iso mbok ulek-ulek lho. Ya mudun-mudun aku yang melo mudun. Ora enek ngono ki ora enek lagu iso kaya ngono ki ora enek. Lagu ki penjiwaan-penjiwaan ndak boleh seperti itu. Oke, kamu bisa mengajak penonton. Oke. Emang. Kita bernyanyi bersama-sama nggih. Tirokno aku. Oh. Tirokno basa ndi to? Terokno. Tirokno basa ndi?
siapa nih? Kita tepuk tangan bersama-sama. Yo, sana. Sama-sama. Oh yo manut lu. Ke sini. Aja melak-melak ta. Aku opo? Sobora. Iso. Pinter lele lek ngono tok. Heh, ketipungane. Jentik. Jentik. Mau yo apa ini jentit. Bene penyanyine jentik. Hei, Piye carane? tepuk tangan. Ayo tepuk kaki bareng-bareng, Mas. Tangan. Eh? Tepuk tangan. Oh, alah sebelah kaki ya iso karo lungguh ae. Ha, piye ta? Ya menang tapuk lambemu. Ha. Iso. Wong edian, Ndak iso we. kancane melok. Ngene caranya, yuk. Kita tepuk tangan bersama-sama yuk. Prak, prak. Prak, prak. Prak, eh. Enak iki lho. Bene ora usah nyanyi aku. Mutung aku. Wong-wong meneng Mutung, ae kene mutung. wae koyo merengut ae. Mutong we. Aku ora usah nyanyi karo awakmu, aku long nyanyi karo sinden-sinden sing kondang. Endi? Lagune Lara Untu. Loro untu ki sing piye? Hmm. Dena salam. Dena salam. Taro. Coba Puri Ratna sini dong, cantik. Lagu loro untu. Sepotong cah sing enak. Yuk, dedek tak tung dededeng des ya. Wis, kuwi tok ae. Rene. Masa guru sithik. Lah mau aku durung laku rene kok wis mandek iki. Nama kamu siapa cantik? Ya, diperkenalkan nama saya Puri Ratna. Asli dari mana? Mohon maaf. Asli dari Boyolali Tulungagung. Tulungagung, hobi apa? Mohon maaf. Hobi saya makan. Cita-cita ingin jadi istrinya Percil. Lah, Oh, iya. lah. Awakmu pedot dat. Lamun nek Mekrokmu karo- lho. karo cah wedokne ndak nutut karo aku. Sayang. Alah. Kula omongan karo Pak Puh lho, penak. Pak D ya. Ojo pade Lah, pur, terus Mbak Kung. Oh, Kakung. Ibaratnya saya muda, kamu mudi. Jadi muda dan mudi. Oh, iya. Sayang, Iya, saya. Puri Ratna yang ku sayang. Iya. Kesini sama siapa sayang? Tadi kesini sama kakak. Sudah punya pacar belum? Aduh, belum. Bagaimana kalau pacaran sama Kundat? Enggak mau ya udah, enggak apa-apa. Iya, gak mau saya. Sayang Puri, Iya, ayah. kelihatannya kamu enggak sehat sayang. Aduh, Asaman kok bisa tahu? Mau saya ajak ke apotek sayang Heeh. untuk beli formalin. Buat apa sayang? Beli apa? Formalin Buat apa? mengawetkan cintaku padamu sayang. Jangkrik. So sweet. Tuwek barang yo iso. Juga sayang, Iya. setelah ke apotek, mari kita sama-sama ke Indomaret sayang. Mau ngapain ke Indomaret? Mau saya belikan Hansaplas sayang. Kok Hansaplas? Tahu Hansaplas? Iya. Untuk menutupi luka di hatimu Aduh, sayang. aduh. Sayang. Kamu mau saya belikan apa sih? Alah, apa kuwi? Kamu beli pental mau ya? Pental.
Iya untuk mementoli hati kita. Itu carane. Mentali hati kita iki sing piye? Aku ki ora ono tetet ora ono. Sayang, kamu tahu nggak ballpoint? Kamu tahu enggak ballpoint? Tahu. Ya wis ngerti lho Dan pisan. Anak ini loh. Iya ta? Kamu tahu nggak ballpoint Iya, sayang? tahu, sayang. Apa isinya ballpoint sayang? Isinya ballpoint itu tinta. Tinta. Iya. Bukan titik yang menyebabkan tinta sayang, Poneh iki. tapi tinta yang menyebabkan titik. Mlep. Bukan kamu cantik sehingga aku cinta, tapi karena kamu cinta sehingga kelihatan kamu cantik sayang. Aduh. Sayang, Ya, kamu tahu spidol tahu spidol. warnanya apa? Banyak warnanya merah. Iya, oke wong kuwi 3.000-an ya enek kok dadi wis sembarang lah pomone spidol iki sembarang. Salahmu dhewe milih sinden ki ora ndelok-ndelok sih. Loh, iki Lanang apa wedok sih? lho wedok lho. Jenenge Puri Ratna iki bocahe wedok. Ya kelihatannya lanang iki. Lanang kocok ya mripatmu Ya becek. wedok enek jenggote. Endi? Iki lho jenggote. Ah. Dia ngomong enggak Pengen Aku ora ono. ngomong dhewe. Habis makan apa ngono lho? Kamu habis makan apa, Cantik? Tadi aku habis makan buah apel. Wah, ora jelembret lah apel. Puri, Iya. tadi habis makan? Iya. Makan soto enggak? Iya betul. Ya ampun, capare isik Ya ngono. Allah, ayo Lah toh. ini di sini loh. Aduh. Baik aku lek mau Kancane nyepres urung wis kabeh ya. pindho. Puri, Iya. capar enggak doyan sampean? Enggak, delok-delok. Kulup, Kulup ya lek makme karo pecel ya doyan. rawon. Rawon seneng. Yo wis. Apa? Capare isik. Ora mangan rawon kok capar kucuk. Liyane. Sayang, Iya, pakai sayang. lipstik apa sayang? Pakai lipstik yang tadi Wardah. Tuh, itu kebanyakan sayang. Aduh. Hingga ke sini-sini. Apa ya? Ini loh. Ya ampun. Jebret kabeh bae. Lah, anaknya apa? Nyemok tok. Timbangane ra oleh blas. Timbangane ra oleh blas. Kamu bisa lagu yang ini ya? Ya. Nadanya tadi ya. Itu ya. Oh ya. Aku Lagu loro. Loronto itu tadi. Kalau loruntu, pakai lakoyo. Iya, saya bawa tadi koyo. Coba ya, coba. Coba seperti. Coba ya, coba hadap sana. Tangan kiwa. Oh, Kiri. tangan kiri. Kiri megang ini, kanan megang hatiku. Kanan gini. Ha. Keliru. Oh, ngene ya. Ya. Muang apa aku? Anu dong, ngene. Kurang piye? Rodok Kurang piye? rodok deno, ngeden. Dadi ngene. Lah kuwi Coba. kuwi nembangin ning toilet. Cil. Versi yang beda. Versi yang beda. Versi Powernya harus ngeden. Oke, oke. Kurang ngeden. Kurang, rodok sithik. Ayo. Ngene lho, Nduk, anu melaku toilet Apa? ngene kono lho kalau toilet. Kayak rumangsaku kan ngedenen ngono. Santai. Ngarepe. Ayo. Kila hadil Halus. madhafi masaha Mm-mm. lau naisi bila samaha Pinter. winda ayashna bihab Mm-mm. lau tadrikil ardi nashkil talibo Repe, Nduk. atahiyah wassalam
Tuhan, ku cinta dia, ku sayang dia, rindu dia, inginkan dia. Dudukanlah rasa cinta di hatiku hanya padanya. Puri Ratna. Lah delok ngopo pedhot nek. Alah kendeken. Kendeken. Sikilmu lho kendeken. Kene ini. Aku ya nunggu nang kene. Iso ora. Kendeken sikilmu iki. Lagu kuwi lagu sing kalem, belum lagu kita yang agak ngehot. Oh ngehot Agak sedikit. ngehit. Oke. Lagunya kalau nggak salah itu tadi permintaan ada yang di belakang sana yaitu Suket Teki atau ada lagi yaitu Banyu Langit. Ya. Ya, sayang dua juga ada. Masih Oke. nanti banyak sinden-sinden. Saya coba satu-satu nih nanti. Kalau nggak bisa saya bunuh di sini. Jreng, jreng. Aku tak sengalah terima mundur timbang karo banci sayang. Timbal rati. Iya iya. Ning ndi, Pak? Daya. Ayo, coba. Aku tak sengalah. Bobok, anu ya, Mas ya dangdut alon-alon Mas. Coba joget ya, coba joget. Dangdut bisa apa enggak ya? Seberapa? Dangdutnya. Hmm. Camet. Jangan lali camet. Aku wong salah orang gelem mangan genset kuwi lho. Lagune kuwi. Nek gelem mesti kesetrum. Maju. Wis genset mbok pangan kesetrum. Ya. Aku coba. Aku tak sengalah. Kokonut jenggot naga. Apik, mriki gerakane apik, suarane bagus. Mripatmu iki piye to? Genah ora ubah belas ngono lho. Ngene lho, Nduk, ini. Aku tak singalah lho. Terima mundur timbang loro ati. Hei. Masuk Pak Kak. Mengedan. Undat iki. Iya, Pak. Oh, cuan atau tak. Agak maju ke depan, Tak kakinya maju. lawan iki mau sembrono. Agak ndek. Hop, ndek nah. Set. Urung masuk barang. Arek wedok melok masuk. Rata ndek set. Iki kok tak diundur. Masuk Pak Eko. Lah iya iki. Nah, tangannya gini. Ah, itu namanya kiting. Oh, seperti ini. Ya seperti itu. Bu. Dijokkan ya. Ya. Dijokkan ke apa dimajukan, maju dulu baru ke belakang. Ah. Rasanya, Bung. Enak. Aku ayo. Aku tak sengalah. Terima mundur timbang loro. Tung gentak. Tung. Alah. Aku ning kono to, Cil. Kowe klarau. Aja mbok undur nek kancane keri. Lah piye? Separuh wae lho, ngene lho. Coba lihat, Bu. Aku tak singalah lho. Terima mundur timbang loro ati. Lah, Sapa ora? jrete iki mudhun. Dadi ngejrete langsung. Getno. Aku ning kono to, Cil gantian. Aja. Oh, iki aku kok. Agak dek. Set. Aku coba. Aku Maju. tak sengalah. Mening. Terima mundur timbang loro. Tung gentak. Dah. Oh. Alah pinter. Wis menang tuh. Lagu itu satu lagi itu yang namanya apa? Itu tadi judulnya apa? Suka tegi. Yang satunya lagi Banyu Langit. Banyu Langit. Banyu Langit. Bisa. Dicoba satu-satu dulu. Oke. Suara kire ya. Ya, Suara angin. suara angin. Kenapa suara kiri? Coba. Suara
Delok nek contone iki ya. Suara angin, angin sing ridu ati. Ngelingake seliramu sing tak tresnani. Nyapa kuwi? Nyapa ngono kuwi? Cawe dok gemes. Oh, kuwi gemes, jenenge. ya. Maksudmu. Ayo. Cekik tangane. Ya. Suara Motor. angin, angin sing Enak no. ridu ati. Ngelingake Rada genit. sliramu sing tak tresnani. Pengen Nangis ngetokake elo ning pipi. Swara weruh senadyan Nah. ngono Terus, mimpi ngalemo ngaleming dadaku nambanono rasa kangen ning hatiku. Stop. Ayo langsung masih bersama Puri Ratna. Sing bisa. Ayo. Wong kocolok kuwi ta. Sing rungokne MC-ne sampe kocolok. Purai Ratna. Dek Purai. Aku sing bisa karo kowe. Tresnaku yo romo karo kowe. Siji-sijine mung karo kowe bete jai yang tercinta hanya untukmu padamu sayangku cintaku. Iya iya. Hati
Buri. Itu tadi Masih ada permintaan. lagu dari kota Banyuwangi khususnya. Banyuwangi. Kita geret ke Kulon. Digeret kemana? Ke Kulon. Ke Kulon apa? Lagu Bali. Pulau udah Bali tuh. Bali kita. Oh iya, pokoknya ngulon. Permintaan tadi sayang 2 Mas Persil. Sayang 2, terima kasih. Hadirnya sayang 2, mohon maaf nadanya bro. Kok. Coba. Ya. Coba rungokno. Sana. Tembang kangenku iki. Hewi Samoro. Asmoro. Asmoro Samoro. Asmoro. Dewi Samboyo. Dak tung. Coba sedikit aja, oke? Nggak, kita rubah ya. Coba. Coba rungokno tembang kangenku iki. Kangenku iki. Dewi Asmoro kulong ngomong aku isih ngeteni. Stop. Dad, kita coba ya, Dad. Ini harusnya Sayang orang dua. Coba yang mana? Tambah sing kene, sing kene dhewe. Ayo. Nah, Ngancani kene. Jadi penyanyi yang tak asing lagi ini andalan saya. Siapakah dia? Indah Jerapah. Ojo, ngawur. Apa? koyo kecentet kok. Lah, Kecentet. ngunyah. Tapi aku. mohon maaf, ini kita buat duet. Jadi duet musik-musik. Tadi karena nanti kita minta langgam berarti jaranan Kediri, Samboyo. Kalau itu Jaipong saya minta Jaipong. Yang bunyi Jaipong, kayo minta kendang sang bunyi kendang Banyuwangi. Mula tak kendain kendang tok, liyane meneng kendang tok semuni ya. Ya. Aku jadi instruktur. Kayak kursi. Coba. Dian Cakmat di situ saja ya. Ya. Terima kasih Cakmat sudah Oke, datang. manut aku. Jadi awakmu sebagai jurigene Jurigen ngesoki mbokmu iki kowe apa? Sing ngene iki lho. dirijen. Oh, jariku jurigen. Oh ya melok. Sopo? Mbok Adik. Sabar. Ini adalah ujian. Golek duit nggo bayar SPP. Nanti kalau saya bilang kendang semuanya, diam semuanya. Oke. Joget bareng-bareng ngatek kabeh ya. Pokoknya kendange muni kabeh ngatek joget. Paham? Paham. Ayo 3, 2, 1. Sayang 2. Buri Randang, Indah Bojongan. Guyon Maton. Melodi andanya Males. Tembang kangenku iki. Dewi Asmoro ngomong aku isih ngeteni. Awas. Rang tang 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 tang. Ngelengake. Kangenku iki. Andaikan sayangku saiki isih ana kene, kita
sekali Mbak Indah. Langsung artis yang nomor 2. Iya. Langsung saja kita tarik satu persatu. Yang iki sing tengah cilik iki. Tolong disepoti Mas, sepoti. Dek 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 jreng gitu aja ya. Wes. Ya, Sidik-sidik aja. sangat-sangat melit sekali. Waktu sudah menunjukkan pukul. Pukul berapa Mas? Pukul 3. Belum. Mohon maaf, namanya siapa cantik? Tia Cynthia. Dari mana aslinya? dari Banyuwangi. Dari Banyuwangi, pasti bisa lagu Jawa Barat ya? Banyuwangi nyapo. Pasti bisa lagu Banyuwangi ya Dek Tia? Bisa. Kalau lagu yang sekarang atau hit pada bulan-bulan ini lagunya apa Dek? Sawanan. Buakmu yang sawanan. Sawanan. Sawangan. Bahasa mata ada. Bahasa matanya apa tuh? Matamu. Dah. Basa mata. Oh coba nadanya. Nomoto gitu. Bisa isun waos. Coba. Musik-musik manut saya ya, oke? Ya coba. Coba Cynthia. Nong moto iso ison wajo parenhan riko karepno Hop, stop, bisa ya? Musik semuanya oke? Kalau saya bilang apa harus nurut, oke? Kalau saya nanti bilang lambe yang bunyi, kita bunyi bareng-bareng pakai lambe, musiknya gitu. stop, ya? Wes pokoknya sauni-unine. Pokoke bengok, ora bengok tak bacok cengelmu, oke? Ya, gawe lambe ya, semua. Pakai melodi, Ayo. melodi pakai lambe, bass juga pakai lambe. Pakai Tek. lambe. Seperti saya pakai melodi. Camet, sabar camet ya. Oke ya, semua pakai lambe, tolong mic-nya di situ semua, oke? Ya, awas. Oke, yuk, langsung saja. Boso Moto masih bersama Cynthia Ratna dari Kota Banyuwangi khususnya. Yuk, masuk Pak Eko. Dia Spesial Guyon Maton Indra Surya. Sep, yuk. nong moto iso ison wajo parenhan riko karepno nong ati iso sunrungoni Minggu kena bas, Nen. sopohan riko pikiri Nen, minggu bas. Siap. Masuk Kakek Agus. Gong kawate Guyon Maton.
mari ini nembang nih. Ini nembang nih. Habis ini. Maju. Maju, Pak. Oh iya nanti situ aja. Ini habis ini satu lagi habis itu door prize masih kita banyak sekali, masih banyak dan ada hadiah utama yaitu helikopter. Lah. Di helikopter. Bentuk formulir. Oh iya. Langsung saja yang kedua itu. Ya. Langsung kedua. Ya, sini. Mbak Pita langsung. Ya, sepatana sepena cah. Langsung sepatnya sepena. Lagunya apa cantik kalau ada mau permintaan dari Ya, camet bisa panitia. aja. Permintaan apa? Mbak Dwi, permintaannya apa tadi? Apa tadi? Oh, Mbo lali. Ada tadi masnya yang tinggi tadi loh. Tinggi yang jalannya begini tadi. Itu Pak Poh kamu ya, Dat. Jadi panitia. Apa? Dangdut kita pakai dangdut atau campur sari cantik. Atau kepaling sudah, yang lain sayangku nguber welas. Oke, siap-siap nguber welas. Baterai. Habis ini karena masih ada door prize. Oke, yuk langsung saja. Ojo ngubar welasi. Empret. Bu empret. Bu empret. Dewek Riko
Terima saya. kasih. Ini kita tampilkan lagi. Ya. Kita tampilkan lagi ke langsung saja lagu ya. Oke, siap, lagu lagi. Kita tampilkan Mbak Dewi Wati dan yang besar sendiri ini. Yang seperti limusin. Nanti kalau kita tidak panggil nanti bisa dia merusak pada siang hari ini. Bisa memakan sound system. Ya oke, langsung saja. Langsung sini. Ayo maju ke depan. Makanannya sound system itu. Ya, maju. Oke. Ayo sayang. Lagunya ndak usah yang sulit-sulit karena ini nanti masih banyak door prize dan masih Awas, banyak hadiah-hadiah alon-alon. utama sepeda motor. Sepeda motor. Agak maju. Oke. Ini karungan tadi alon-alon. Alon-alon pokok kelakon. Oke, lagunya kita carikan yang lagu yang panas yaitu Pikir Keri. Lagu dari Kediri. Ya yo keri-keri Pikir akhirnya terus keri. keri kok. Yuk nadanya. Yan gelem tak jak rabi, yan ragelem tak bacoi. Oke, karena ndak mau jadi langsung dibacok aja dasnya. Oke, bisa ya sayang? Bisa agak maju dong. Bisa gede masuk. Gede Kok deh. mesti kerang lo lek karo aku geding aku. Sayang mangan sak kotak apamu telung kotak. Sudah lama kita tak jumpa sayang. Iya sayang. Bagaimana rasa hatinya sayang? Sayang. Seneng banget Kang Mas. Lah. Rupamu jedar. Loh, sing mesra kaya iki lho. 1 minggu lagi kita naik ke pelaminan sayang. Iya sayang. Mintamu apa sayang? Apa aja Oh, yang terindah darimu sayang. oh saya belikan sayang. Saya belikan kalung sama gelangnya ya sayang. Apa tadi bisa tak bacok. Kalung kaya kuwi. Engko tak tukone kabel ning gene cah-cah lho. Mesti taleni kabel karo karet. Kaya kuwi lho, Pak. Ya engko tak tukone. Cerewet. Kalau mau rumah yang bagaimana sayang? Lantai 2 sayang. Lantai 2, oke. Jangkrik. Rumah, Pak. Engko tak golekne rantai 1 atau 2 ke bawah jadi langsung dipendem pisan. Engko rada penak. Lu kok mesti ngono? Aku sayang kamu, aku cinta kamu sayang. Iya, sayang. Permintaan kamu apa saja. Nanti saya belikan, itu tadi rumah. Saya belikan mobil yang mana sayang? Mobil apa sayang? Alphard, oke. Ya cok tenan ki malah. Kancane lho gila. Mobil. Kae lho enek tak tukone bandoso rodone menungso. Mlakune glundung. Kalau kita holiday sayang, holiday sayang. Holiday Iya. kemana sayang? Aku mau ke Hongkong. Hongkong, Iya. Singapura, Iya, mau. Korea. Mau, Oke. Ya enek ning Hongkong kamarku ndek ngenane isih balik rono neh. Gelem balik rono neh. Aku wis gak. Iki karo wong wedok ki sing sayang. Lah sayang piye lah awakmu cilik apik lagi gegedan ya, Dan. Makanan kesukaan kamu apa sayang? Makanan Spaghetti, sayang. spaghetti, Iya. hamburger. Iya, mau. Ya. Mangan ora amban ngono lho. Angel, jak moman angel nanti kita. Kok rumah saku, iki kok nembang ora kon ngene lho maksudmu iki kok nembang lagunya Pikir Keri. Pikir Keri coba. Gah. Nah, karo cegah aku. Kowe aja milih-milih, Sil. Kowe ora oleh. Ngene ora kowe ora usah kowe parano kono nanti tak parane. Aduh. Hei, kowe tek sapa? Kamu. Lah iya kene. Jangkrik. Oh, alah. Warai sik. Paono. Iya ya cerewet tak. Nguantem aspal nang. Adane Mas. Yen kelem tak jak rapi, yen ra kelem tak jagongi. Yen penting pikir keri. Hep. Coba. Yen kelem Harus bisa sayang. Kene tengen maju orang. Yen gelem tak jak rapi, yen ra gelem tak jagongi. Sebab penting pikir keri. Cukup. Mening. Banteng ketaton.
Andenge maju. Kok tak wantem kok tak amal kowe susu angel-angel. Kaya Mbak Dewi Wati kuwi mau lho Mas sing mesra diwarai ngene-ngene. Dangdut ya. Yen gelem tak jarapi, yen ra gelem tak jagongi, yen ra penting pikir keri. Dang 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 dang. Awakmu. Jangan mengisingkan AA ya. Oke, agak di belakang sit mening. Punyaan saya jangan dikutukan. Hi, ha he. Dibuat. Sayangku pinter. Encang kono lho. Andenge maju lagi. Ini lho. Tak bianting kempos sing malah. Atau Dek. Kendean. Aduh. Munduran kuwi jenenge. Coba. Ndek sithik ae. Hop, wes. Nang, kono dhewe, dal dhewe. Yen gelem. Piye ta posisine? Wes sakmono kuwi wis cukup. Yen gelem. Yen gelem tak jarap. Yen rapen tak jago. Hei! Hop. Hop, mandek hop. Hop. Wes. Aduh. Wes. Aku kita jangkrik. Sik. Cel. Cekelono. Sumpah. Ini ya, Mbak. Hei, meneng. Sik. Aja ngono. Sik meneng sik. Meneng sik. Sumpah. Aduh, mecer. Wis mbok kokop ndane campur ana es goblok. Diem. Ini lho. Angel. Golek ono tampar kapal iki lho. Orane ngono, Mbak. Maksud iki alon-alon ra usah banget. Ganteng nek ngamuk ngene iki. Alon-alon wis. Ngene lho, Mbak. Makane awakmu aja sembrono, sayang, celuken sayang ben nurut. Gini ya sayang cantikku, langsingku Oh, ya. Ya ngono. Langsing. Ngene lho ya. Yen gelem tak jarapi, yen ra gelem tak jagongi, yen ra penting pikir kari. Nah, seperti itu Alon. aja. Panggilin sayang. Ayo sayang, ayo yang. Aduh, bro. Cantiknya. Yen gelem tak jarap. Miring. Bablas. Lah, Ya gak toh, iso balik. melakun ya toh diomongi ora percaya. Gak iso balik. Kebablasan. Jel kebablasan wis tak cekeli. Golek. Golek setelane. Udah diswodok ngene kuwi. Disodok. Di kamar tak sewodok lah kok kleru aku dhewe. Wah, sawenep. Yo, 3, 2, 1 biker Gary masih bersama Guyon Maton Sak Percil Jazz. Yuk. Ya. Kita goyang lagi, Bersama Guyon Maton. Guyon Maton.
gawe ning umpamane aku pengen nyambut gawe ning Ning kene lho. Hmm. Wah kuwi gampang Ning sih. Jai. Aku lak wis suwi ning kene. Ah. Iki nyatane masuk internasional. Iya. Iki sing dikarepne iki wong sing iso mlebu ning kene syaratnya gur telu ya. syarat telu. Siji, Siji. sehat. Sehat. Loro, Sehat. disiplin. Disiplin. Nomor telu iso basa Jawa. Wow, alah aku ora tau iso aku metal. Metal basa Jawa. Iso penting Mesti ya? dites rene iki. Dites ndak apa-apa. Penting krana iki budaya tenan kuwi. Oh, alah aku ora paham. Aku pengen eruh, aku tesno. Dadi aku pengen eruh bos. Iku iki mesti enak sing ngetes rene iki. Iya. Enak petugasé dhewe-dhewe. Nyuwun sewu Mas. Nggih. Kula kepireng saking wingking niku wau wonten sing badhe pados penggawean. Nggih. Kula. Nggih. Napa jenengan? Mboten, kula peteng mriki. Oh. Lah supet to jenengan. Mas Gandul, Pak. Nggih. Lah Ya iki. ampun. Asisten. Lah terus Sing sinten? bagian ngetes. Sinten Lho Saya. niki Oh, nggih nggih. nggih. Syaratnya pripun, Pak? Jawa basa. Syaratnya pripun? Lagi Jawa. Syaratnya niku sing paling penting utama niku saged basa Jawa, Mas. Kula saged. Tapi sithik-sithik, malah Jawa halus kula mboten saged. Loh, Ora pripun to tau Mas iso. Kudet? Sagete sekedhik-sekedhik. Aku kan pulau sanjangi sing penting iso telu. Tapi ngeten lho Mas, niki wonten 3 kata kunci. 3 kata kunci. Nggih. Ingkang Piye? saged mangke nglolosaken jenengan. Nggih. Contone. Contone. Saumpami mangke basa mriki. Nggih. Nggih to. Nganggutin jenengan. Napa jenengan pegawe enggal? Kula pripun? Nggih, ngoten. Nggih lho. Aduh, inji. Inji. Nah, Oh, terus terus saumpami malih tanglet. Napa jenengan sampun semerep tata carane wonten PT mriki? terus kula Jen- mbok piye jawab? Mboten sumerap. Lah, nggih ngoten niku. Mboten sumerap. Nggih. Terus manten Lah menawi mboten semerap jenengan tanglet kalian kanca-kanca. inji. Lah, tuh. Wah, Sumangga. lah Sumangga. Berarti Nggih. pertama pripun? Inji. Inji. Mboten sumerap, lah sumangga. Takoni. Ya, ya. Niki karyawan enggal. Inji. Terus Ngertos tata carane mriki. embo. Itu kok mboten semerap. Mboten semerap. Mboten semerap. Mboten semerap. Nek ngoten takon karo kanca-kanca. Semangka. Semangga. Nah, Siap. Sampun lho, nggih. Sampun. Niki mantu niki direkture mriki. Oh, anak masa. Nggih, direkture mriki. Iki gak MC-ne mau deh. Oh ya MC-ne mau. Nggih, Pak. Awan-awan eman Gandul, Nggih, Pak. wis mbok golekne karyawan sing iso basa halus. Alhamdulillah sampun, Pak. Sampun niki. Iki soalé mergawe ning kene iki ra sembarang. Nggih. Wong penting ning kene tak bayar larang. Dadi awakmu aja ngisi-ngisi. Mas jelungup Mas jelungup. Pun mriki Pak. Coba Mas. Mriki Jelungup mawon. sama rono-rono. Mriki mawon mangke kejelunguk. Karyawan ini. lah niki niki. Ya. Rencang kula, Pak. Inji. Kula kan sampun teng mriki. Inji mboten sumerap lah sumangga. Kuwi karyawan napa dadak merak? Niki sementara tasik ngeten mangke suwi-suwi nggih. Inji mboten sumerap lah. Iso tenan ya. Saged. Sampun, sampun. Wes tinggalan. Aku tak apa ki jenenge? Tenang. Interview. Tinggalan. Aku interview. Nggih, nggih. Interview. Mas ojo lali lho. Wes inji mboten sumerap lah sumangga. Betul. Nyuwun sewu. Menawa sampeyan sampun mantep samapta, anggenipun badhe merdamel wonten menika. Awit saking menika mboten kok kula niki ateges. Akeh men to takoke. Akeh terocos. Wah, Rungokno. sampean Mas no. Kowe nek wis ditakoni, ya karyawan enggal langsung Iso. jawab. Iso apa? Saged. Aja ngisi-ngisini lho. Boten, Bos. Boten Saged. saestu. Nyuwun sewu. Menapa sampeyan sampun madhep-madhep anggenipun badhe merdamel wonten menika. Awit saking menika mboten kok kula niki ateges badhe budidaya wonten panjenengan. Awit saking nika. Akeh kok basane. Urung ditakoni iki sik mukodimah. Karyawan enggal. Cuman sing takon karyawan enggal. Enggal inji. Pokoke iku Iso apa ora to? Iso apa ora? saged, Bos. Saged. Iso tenan ya. Saestu saged niki basa Jawa apik niki. Menapa sampeyan karyawan enggal? Inji. Polahe iki lho.
Sampun ngertos tata cara teng mriki. Mboten semerap. Raiku diobok-obok. Saking tegas ini. Saking semangatnya. Kepingin Bos. damel tenan. Mangke nek mboten ngertos tanglet Mas Gandul. Lah sumangga. Mening. Apik. Semangat bos niki calon sing sae lho bos. Madhep mantep merdamel wonten mriki. Inji. Mulai ya ampun. Pun ngertos tata cara teng mriki. Mboten semerap. Mangke tanglet Mas Gandul. Lah sumangga. Ya ampun. Kok gak penak to? Pripun? Ketoke kok ngenyek to karo bos. Boten niki saking semangate senenge gembira ngoten lho bos. Gembira dhek badhe masuk mriki lho. Sampean ngenyek kali kula. Inji. Ngenyek. Pokoke telu. Wong dinyek ki loro atine. Mboten semerap. Jaluk dituthuk. Lah sumangga. Aduh jangkrik. Kok ngene? Niki takon apik-apik lho, takon apik-apik lho. Lah yang penting telu to. Inji mboten semerap. Lah kok dituthuk? Lho. Kula niki lah ya tangklet apik-apikan to, Mas. Napa jenengan niku karyawan enggak? Inji. Sampun sumerep tata cara teng mriki. Mboten semerap. Mangke tangklet Mas Gandul. Lah sumangga. Lho, ngenyek kula sampeyan. Inji. Wong dinyek ki loro ati. Mboten semerap. Jaluk dituthuk. Lah sumangga. Aduh jangkrik. Neh. Inji. Wong dituthuk loro gak ngerti. Mboten semerap. Jaluk dituthuk. Lah sumangga. Aduh jangkrik. Tet piye ta tet bener? Inji. Lah wis inji dadok dadok. Lah sumangga. Rasa mencicil. Lho, mecicil, ngenyek lho. Inji. Wong dinyek ki loro atine, Mas. Mboten semerap. Jaluk dituthuk. Lah sumangga. Neh. Empun. Sampun. Bosok. Kula bosok Mas, nuwun sewu. Piye? Nuwun sewu niki mboten ateges. Mas Kundat mriki. Mas Gandul mriki. Jenengan ngertos kula niku asline tiyang pundi? Inji. Alah. Jenengan ngertos kula niku asline tiyang pundi? Banyuwangi. Banyuwangi. Aja disepelekne wong Banyuwangi. Lah lak sampean nuwun sewu nuthuk masalah nusuk mikri mboten napa-napa sing penting mboten bathuk. Oh. Nak bathuk jenengan wah kuwes ora karo-karoan Mas dadine sampean. Alah apa iya lho. Saestu niki lak dituthuk mriki lho. Aja neh niki jenengan tuthuk ndamel niku lho cagake apa ki PLN nu mboten napa-napa. Ning lak bathuk Mas. Bathuk nih. Bathuk niku nganti kali. Mendal. Mendal. Iki mboten Nek napa-napa. dhuwur mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Lah lak bathuk dituthuk. Wah. Mendal Mas. Mendal. Mas. Diantar kono ya timbang aku mau. Mendal. Dadi ampun, jenengan ampun nuthuk kula, Mas. Ngoten lho. Sebab ana pire. Lho wonten pire? Dadi lak mriki mboten napa-napa lak mriki. Nek kene gak apa-apa. Niki mboten napa-napa. Nek bathuk Oh, mendal. Nggih ta? Sebabnya napa mendal? sebabnya napa, Mas? Kula getne. Lah niku. Akhirnya mendal. Akhirnya Mboten mendal. ngomong ngoten. Wong Banyuwangi niki pinter-pinter. Napa jek Mas Ganten? Mboten namung. Lah ngertos jenengan. Pengin semerep jenengan. Nggih. Jenengan tangan Mas Percil. Nggih. Ngertos jenengan. Napa jek? Botol. Botol botol. wonten isine banyu. Umpama tak buka tutupe. Tutup iki tak leboni jroning botol. Lah. Gak mungkin. Ora mungkin. Wong tutup sak mono gedene ora mungkin yo. Nyantol no, Mas. Terus getno ben bosok deh. Yo mesti nyantol. Hop, ais, op. Cim salabim brakadabra salah. Enak ora? Enak. Nah, itu adalah Bos, inji. Sumangga. diguyur hujan, Bos. Aku bos lho. Sing bos ya apa? Sing bos buri kowe mau MC ngarep Pak. Aku ya roh to kemampuanmu. Lah kowe nyanyi apa? Botol iki. Ora mung Banyuwangi tok. Nggih. Wong Tuban lho. Obat. Ora sombong. Tunggal guru aja ganggu, tunggal godho aja nggodho. Kene Mas, tangan. Mah mbok ceprot nenek Ya gak. ampun. Iki lho. Ngerti ora? Botol iki lho, Nah iki botol. tutupe. Nggih. Nah, delengen. Bosok. Hop. Nah, Mike lho dicekel sih. Mike dicekel. Mike dicekel. Apa enek Mike? Tutup iso mlebu ning jerone botol nggih. tanpa dipegang. So.
Luweh aneh lho iki, luweh aneh. Aku gak melok. Hop. Hai, sep, sep. Hop. Tanpa dipegang. Hop. Delok. Delok sik. Ini, saya tak cekel sik. Tak cekel. Tak cekel. Tanpa dipegang. Wong ape ngapusi isun tidak bisa, Bro. Sing bisa. Lagu kita pakai nyanyi-nyanyi. Oh, nyanyi. Kita harus kalau muda kita harus bisa karena apa? Kolaborasi. Ceria penuh cinta. Jadi Ceria kita penuh harus cinta. kita penuh cinta, penuh damai. Oke, Mas Hengki. Oke, penonton masih menunggu Mbak Nela ya? Iya. Oke. Oke, tahun depan kita akan jumpa lagi bersama Mbak Nela ya. Ini kurang gede loh Mas suaranya Mas. Suaramu kurang Suaranya gandem. kurang gede. Yo, hadirnya artis kita dari kota Jawa Timur, Bro. Saka Geto Gedang Kediri. Sapa? Ngono lho MC niku dune. Assalamualaikum. Kuwi MC kepaten goblok. Aku ning omah kulino siaran ning masjid loh, Mas. Lagu dari saya. Iya, iya. Tolong didengarkan semua ya, oke? Siap, siap. Dari Slang 30 menit. Kok Apa? seleng dong? Siapa? Jamrut. Kancane. Oh, kancane. Karpe kan. Habis ini kita door prize lagi. Gak dirombong salah. Bismillahirrahmanirrahim. 30 menit aku di sini tanpa suara. Terus lanjut. nyanyi, Mas. Nyanyi. Dan aku terus nyanyi. Syairnya lanjut. Oh, jane iso ngrungokne berarti, Mas. Sudah. Nek ya rungokno. Sudah mendengarkan. Musiknya saya. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, lah, lah. 30 menit aku di sini tanpa suara. Dan aku, Mas. Dan aku terus nyanyi. Nyanyi loh Mas, Mas Terus nyanyi. nyanyi di. Wis ana 30 menit apa urung? Lah wis ana tak terusne. Ya ampun. Kuwi lirike Mas nyapa kok kuwi meneng 30 menit ki lho. Diam, cukup diam lambemu. Dan aku resah harus menunggu lama kata darimu. Langsung jam dinding pun tertawa dan aku hanya diam dan membeso. Ingin ku make diriku sendiri dan tak berkutik di depanmu. Ada pelangi-pelangi di depan diriku, merah kuning hijau di langit yang biru. Pelukismu agung, siapa gerangan? Jamrut, Mas. Pelangi, pelangi, aku sayang padamu. Oke, metal. Ini gak lagu anak-anak toh. Lagune jam. Ya, betul. Mas. Jamrut kok ning pelangi. Lah cacamu kene iso nyanyi lho. Lagumu tekan kono tekan kene. Lho orane lho. Ada pelangi-pelangi alangkah Lah iki lho. Iki lho. Kleru lho, Mas. merah. Saire lho Mas. Iki lho kemarin melok-melok lho. Saya Menang. jauh ngono lho. Ah meneng. Marai kancane kleru. Izin, mohon maaf, izin. Ayo coba. Ada pelangi-pelangi alangkah Iki lho Mas. bosok lho, bosok lho. Aku wis iso kuwi lho marai cah-cah. Ojo, Pak Direktur nembang. ojo ngisin-ngisini. Siap. Kita didatangkan oleh PT JAI. Kita itu tidak boleh. Wis, sengklek. Nek pengen nembang, ngomong ning aku. Iya. A minor, Mas, A minor.
Oke semuanya. Dangdut ya. Ya. Ono tangis kelayung-layung, tangis rondo, atine bingung. Rondo. Saire lho. Rondo sing gelem diwayu, saben bengi ora tau diuli. Oh iya ya. Ditumpaki arang-arang. Mas, nek Pak ya arang-arang lho ya apa? Kowe wong edian. Kowe ki nyapa iso teko kono lho. Ora tau mulai kok, Mas. Lho rane ngono Mas numpak mobil iki arang-arang sebab bojone ra tau mulih. Ora tau mulai. Alah. Saiki wis kleru kabeh. Bapakku yo iso nyanyi. Nembang ki sing genah. Mas Gandul. Iso tenan ora gandul nyanyi. Ora. Iso tenan lho, bleset lho hati-hati. Lagune ibu Mas, ibu. Ibu, Ki loro 11 tuh. ibu. Loro 11. Intronya RRI. Ludruk RRI. Silut. Ibu ribuan kilo itu kan? Oke siap. Iwan siap. Fals. Iwan Fals. Oke. ribuan kilo jalan yang kau tempuh. Oke. Lewati rintangan untuk aku anakmu. Oke, siap siap. siap. Ibuku sayang Siap. masih terus berjalan. Oke. Walau tanpa kaki penuh darah penuh nanah. Hey. Di enggoparan rikomu berdemam. Gila. Enak ya, Mas. Iki lho sing pinter. Iki lho. Iso tenan. Iki apa? Dangdut. Gandul. Pop Mas, pop. Banyuwangi. Eh. Sawangan. Nembang ki sing genah. Nembang ki yang genah. Iya. Sing genah dirungokne. Di rumah di rumah. Langsung intro. Apa? Intro. Lho lho. Intro barang to dat langsung to. Itu nyanyi. Opo aku kurang gati. Nah, lah iki lah. Opo aku iki kurang sayang. Mikir bojomu, mikir bojomu. Saiki kenyang. Biasa tenan ngaleh. Langsung saja. Tiga. 1, 2, 3. Yang kecil-kecil. Ayo. Langsung 3 ekor artis. Ndang rene Mbayu, ndang rene nyanyi bareng mang panggung sing gembirame. Ndang rene Mbayu, ndang rene. Hey, ayo nyanyi sak koncone bareng-bareng rame-rame PDJI Jaya selawase. Oke. Ditumpahi. Aku yang ngerti cawe itu kudu numpai ae lho. Oke, ya, langsung. Yo, kita lanjut lagi. Langsung nyanyi dulu. Nyanyi. Nyanyi karena Kita yang nyanyi Singgahnya kita sudah satu makan. lagu aja karena masih ada di belakang panitia para panitia. Masih ada sepeda motor. Oke. Sepeda motor. Masih ngulang sepeda lagu. motor. Kita nyanyi bersama-sama. Oke. Oke, Mas Ferdinand. Kipas Lagu angin. yaitu Kelangan. Oke. Iya. Kelangan HP Aku. ini tadi. Iya. Yang A83 4 juta rupiah. Iya. Bosok. Dengan diskon 3.820.000. Ya gak oleh tenan. Yo. Saiki kari petang 120. Habis ini kita undi lagi hadiah yang utama. Oke, kita joget bareng-bareng di depan sini biar lebih akrab. Oke. Ayo Cak Kuntet sini. Oke.
Guyon Maton. Barmangan Pak Pindang. Cil, kantil. Oke. Untuk ali-ali aku. Langsung karepno Terima kasih bisa semuanya. ambiriko Terima kasih. selawase yo mung ambiriko tapi kelendi maning ceritane wis beda saiki Jenggot naga. wis sing Bongkar, ana dengan berdiri. digawa wong liya Tangannya. Ayo. Ini logonya Mas Percel CS. selawase yo mung ambiriko tapi kelendi maning ceritane wis beda saikine iko sing ana digawa wong liya Terima kasih. pokoke Terima kasih. kelangan iso niki wis kelangan kembyang angsun mane-mane jangan digawa wong liya sun coba ngelilakeno sia abot angsun rasa Sing ngedram gilang, penonton goyang. Sing ngedram gilang, penonton goyang. Sing ngedram gilang, penonton goyang. Guyon Maton. Masuk tak gadul. Pokoke angsun karepno bisa ambiriko awase yo mung ambiriko tapi kelendi maning ceritane wis beda saikine riko wis sing ana digawa wong liya Wallace. kelangan iso niki wis kelangan kembyang hangsun eman-eman lara rasane atimu lara kujangan digawa wong liya lila sun coba ngelilakeno masih abot hangsun rasa angan iso niki wis kelangan kembyang hangsun eman-eman lara rasane atimu lara kujangan digawa wong liya iya sun coba ngelilakeno masih abot hangsun rasa lila sun coba ngelilakeno masih abot hangsun rasa mbaknya panitia Yuk langsung kepada seluruh direksi. langsung saja Dan kita ke seluruh atas dan panggung jajarannya, kami persilakan untuk naik ke atas panggung. Kita bersama-sama menyanyikan sebuah lagu kemesraan untuk mempererat tali silaturahmi dan keakraban kita bersama. Jai ceria penuh cinta.
Terima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala, terima kasih kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terima kasih untuk PT JAI, terima kasih untuk semua JAI family. Saya selalu untuk juga Anissa mengucapkan terima kasih jika salah-salah kata. Kita ucapkan maaf sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di perjumpaan mendatang.